Monggo dulur-dulur kula ingkang wonten ing Ngrombo, Sambirejo, Padegiman, ugi keluarga besar Simbah Darmo, keluarga besar Ciki Mania, Mas Yatno wonten Botorjo, ya. Monggo Mas Anas. Kancane ora sing ngadeg, Kancani. Telu kabeh. Udah siap? Siap. Di sini menerima penukaran uang tanpa
Tungan ya. Bu siap no. Siap yo, siap. Yo. Tukar dulu. Ayo. 3 semuanya. Nah. 20. Ayo. Masukin. Ya mung siji panyuwunku. Iki piro? Boten siang, boten dalu. Papat. Ya makasih. Mbak Novi. Mbak Novi yo. Asik. Yo, solayem yo.
ning ndi kuwi? Oh kok selamat? Oh, selamat itu. Iki dikekke ora Lah tadi. dikekke apa ora lah ngene-ngene nek ngekeke ngene ya. Apa ora wedi dikeroyok? Apa ora wedi dikeroyok ibu-ibu telu iki? Tak keroyok ayo tak keroyok. Seger bisa kendangan tok sampai bawah. Lu Roji, kendangane. Yo, sampai bawah. Asik, asik. Dundang dongmu, asik. Dundang dongmu. Terus, sampai bawah. Bawah, bawah. oh iso no. Piye. Iso no. Koyo kumat. Kayak ngebar-babaran. Iki kesenian apa? Cokek sragil. Lah iya. Lagi. Wes meneh. Apa lagi? Oke. Satu lagi apa? Lagunya apa? Hah? Enggak tahu. Lah iki Ya. iki kelenengan Iki kecil kelenengan. dulu. Cucak apa? Cucak harapan. Enake cucak rawa. Oh. Oh. Dari mana sih? Dari mana? Dari Wonosobo Dieng. Oh, alah. Mau ora nggawa kentang lho. Oh. Mau gak nggawa kentang. Au ngene lho, kentange lho. Au. Kentange ngene. Au. Jauh sekali dari Sumedang. Sing ndi? Kok Dieng. Oh, Dieng. Wonosobo Dieng nggon kentang. Au. Yo dilanjut. Asli.
coba melempar manggis manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis gadisku lamar janda ku dapat iki piye iki piye iki piye wong tuwa rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke wong tuwa rapi perawan prawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke gadisku lamar jandaku dapat manejan wong tuwa rapi perawan yen bengi nangis wae amarga wedi goyang ser aduh penake tasih
adile wong atiku Ayo mami. Iya. nalikane kepisan ketemu wong ayu dadi laku Jojo. Jojo. bodo ati liket siang masuk Iki ra duwe apa-apa dadi ra iso sing digoyangke Rama. Dong opo jane. Ayo ndang bar iki. Ayo, ayo selautan. Juragan Bang.
sedina kekatonan baik gayane mata yen bener kadang arep elmatan lamar kula pendamping sampeyan omong
Bapak Ibu sekalian,